Ayo santri-santri sedoyo, Sahihu Ibnu Hibban afdalus shodaqati, utawi iki ku utama-utamane sedekah. Sedekah iku api-api ing kelakuan. Sampeyan kabeh bendino tak ceritani dadi wong sing seneng sedekah, seneng sedekah. Sedekah iku macem-macem, ono sedekah kanggo bangunan masjid, bangunan langgar, bangunan madrasah, ono sedekah kanggo pekir miskin. Bahkan ono sedekah sing kanggo tangga-tangga sing wis sugih gak apa-apa. Dadi macem-macem sedekah iku. Tapi sing paling apik sedekah iku sing dos pundi? Kula sampean kandhani wasu ilalan den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ditakoni an afdhalish shadaqah, sangka utama-utamaning sedekah. Kanjeng Nabi, sedekah niku terose kelakuan sing paling sae. Lah api-api sedekah niku carane mraktekno dos pundi Kanjeng Nabi? Pakola ngendika sapa Rasulullah, rengono tak kandhani. Api-api sedekah yaiku anta tasaddaqo, yen to sedekah sapa sira. Wa anta hale utai sira sahihun, iku keadaan sek waras, gres. Saman keadaan sek waras sehat kaya ngene iki. Sahihun tur mani-mani banget. Sampean duwe dhuwit. Sampean keadaane sik sehat, sampean sik eman karo dhuwit sampean mergo ape sampean gunakno. Taksa kang kuwatir sapa sing al-faqro ing kere. Wah, engko nek dhuwitku tak sedekahno, jelas aku mangan opo. Wah, tak mulan angen-angen sapa sira utawa kepengin sapa sira al-ghina ing sugih. Sampean kepengin manfaatno dhuwit sampean mau. Wah, nek sampean iso mraktekno iki, sampean bakal diangkat dadi pimpinan-pimpinan sing bisa iso dadi. Wah, dadi sampe kelas waline Gusti Allah titene sitok iki.